Oke. Okay. Kate opo beda apa? Beda. Sesti kang pikir nyanyi. Rasa aku iki luwih dadi di Mas Durunge. Aku ora apa le blas kok ne. Padahal iki wis dadi to rasa apa le blas ya. Apa le blas mek lagu ini wae apa sampe. Mek loro tok. Akeh apa lagi gitar iki mau ya. Tak kok perasaan kok dadi. Waduh perasaan iki kok kurang kok anyar. Sing apa sing apa. Yo sing iki. Sing layu-layu. Oke, menu mau beda, sahurnya beda, sahurnya. Kalau sing iki beda, oke. Apa sing iki perasaan? Padahal perasaanku yo. Iki kayak luwih rumit to. Get below the moon.
Ngapalnya saja nih, cuman pada kondisi ini